Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lamul Fatihah. Lamul Fatihah. Lamul Fatihah. Lamul Fatihah. Lamul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratal muhtarami wal mukarrami, para alim, para ulama, wabil khusus dumateng syahidan kiram, Romo Kiai Haji Maimun Toha wa ahli ingkang kula ta'zimi, lan dumateng rencang-rencang santri Al-Falah ingkang kula sayangi lan kula hormati, lan boten kesuwen dumateng sedanten ingkang hadir wonten majelis niki ingkang kula hormati ugi. Kanthi awal sangat mau kita nyaosaken rasa syukur kita ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Kalian wasan alhamdulillah lan mugi-mugi salawat serta salam tetap kunjuk wonten ngarsanipun baginda agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi barakahipun rasa syukur kita lan salat punika dadosaken kita dados kalanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang senantiasa pikantuk hidayah maghfirah muananipun Allah lan kebenaran syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila yaumil qiyamah. Amin amin Allahumma amin. Alhamdulillah kita tasih diparingi kesempatan kempal wonten majelis niki wonten rutinan ngaos Ahad sonten ingkang pundi sakniki jadwalipun ngaos Risalatul Muawanah. Sadèrèng kita mulai ngaos sonten kita niki monggo kita niati kalian niat ingkang ikhlas dan mugi-mugi kita senantiasa kebenaran keikhlasan. Amin amin Allahumma amin. Kanthi nyingkat wekdal langsung mawon kita mulai ngaos kita. Ingkang pundi sakniki kita membahas mengenai fasal tentang memaksimalkan waktu untuk ibadah. Qala al-musannifu rahimallahu taala nafa'anallahu bihi wa ulumihi fid dharain amin. Faslun ay hadza uta iki fasal suwiji wa alaika lanatapana sapa sira bi imarati awqatika kelawan ngramekake pira-pira wektu sira biwadha'i fil ibadati kelawan pira-pira penggawean pira-pira ibadah hatta la tamura sehingga yen ta ora liwat awa sa'atun sa'at min lailin saking wengi au naharin utawa rina illa wa takunu kejaba hale ana iku laka kedue sira apa wadifatun penggawean minal khairi saking kebagusan tastagrikuha kang kerem sapa sira ha ing wadifah fiha ing dalem saat. Fabidzalika mongko kelawan mengkono-mengkono wadifah tadharu pertelo apa barakatul awqati pira-pira berkah pira-pira wektu wa tahsululan hasil apa faidatul umri kemanfaatane umur. Wa yatumu lan langgeng apa al-iqbalu madhep Allah ing atase Allah taala hale maha luhur sinten Allah. Wa yambahi lan prayoga apa antaj'ala yen ndadekake sapa sira lima maring perkara silaima tata'aqahu kang nandangi sapa sirahu ing ma nyatane minal adati pira-pira kebiasaan kal akli kaya mangan wa syurbi lan ngombe wa sa'yi lan usaha lil ma'asi kanggo pengupa jiwa. Auqatan ing pira-pira wektu takhusuha kang nentukake sapa sira ha ing auqat. Fasal wa 'alaika bi marati auqatika bi wadha'i fil ibadat. Hendaknya kamu meramaikan waktu-waktumu dengan kegiatan-kegiatan ibadah-ibadah. Hatta la tamurra sa'atun min lailin aw naharin, sehingga tidaklah terlewat satu saat pun dari malam dan siangmu illa wa takunu laka wadhifatun minal khair tastaghrikuha fiha. Kecuali di dalam saat tersebut itu terdapat aktivitas-aktivitas kebaikan yang kamu lakukan pada waktu itu. Fabidzalika, maka jika kamu telah melakukan hal yang demikian itu, tadharu barakatul awqat wa tahsulu faidatul umri wa yadumul iqbalu 'ala Allah ta'ala. Maka akan tampaklah keberkahan waktu dan akan hasillah, akan tercapailah kemanfaatan umur dan akan langgeng menghadapmu kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa yanbaghi an taj'ala lima tata'atahu minal 'adat kal akli wa syurbi wa sa'yi lil ma'ashi awqatan takhussuha. Dan hendaknya kamu menyediakan waktu-waktu khusus untuk sesuatu yang kamu lakukan berupa kebiasaan seperti halnya makan, minum dan bekerja. Teng mriki beliau Imam Haddad ngutus kita supados mengisi waktu-waktu kita kalian aktivitas-aktivitas ibadah. Sehingga diharapkan mboten enten satu detik pun ingkang berlalu kecuali kita gunakan damel ibadah taqarrub dhateng Allah Subhanahu wa taala. Lan memang nikilah tujuan Allah menciptakan kita wonten dunya niki, nggih punika untuk ibadah. Teng surat Ad-Dzariyat dijelasaken ayat 56, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Dan tidaklah aku menciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepadaku. Yen kita memaknai ayat niki, surat Ad-Dzariyat ayat 56 niki, kalian dawuhe Syekh Ibnu Athaillah, bakalan ketinggal sangat kasih sayangipun Allah Subhanahu wa taala dhateng kita hamba-hambane. Allah mewajibkan kita untuk ibadah. Allah nyiptakan kita teng dunya niki supados kita beribadah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Enten dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah ingkang ngendikan wonten kitab Hikam, "Aujaba 'alaika wujuda khidmatihi wa ma aujaba 'alaika illa dukhula jannatihi." Aujaba 'alaika wujuda khidmatihi. Allah mewajibkan bagimu untuk berkhidmat, Allah mewajibkanmu untuk beribadah kepada Allah, Allah mewajibkanmu untuk taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa ma aujaba 'alaika illa dukhula jannatihi. Dan tidaklah Allah mewajibkanmu untuk beribadah kepada Allah kecuali Allah akan membalasnya dengan memasukkanmu ke dalam surganya. Dadose balasan saking ibadah ingkang kita lampahi inggih punika surga. Allah akan membalas ibadah niku dengan surga. Lan Allah niku mewajibkan kita untuk beribadah. Dadose pesan tersirat saking diwajibkan kita beribadah dhateng Allah Subhanahu wa taala niku sejatose Allah mewajibkan kita untuk mlebet surgane. Keranten balasan saking ibadah niku surga, lan kita diwajibkan untuk beribadah. Lan Allah niku mengharamkan kita bermaksiat. Ingkang pundi sami kita semerti balasan saking perbuatan kemaksiatan nggih punika neraka. Makna tersirat saking larangan bermaksiat nggih punika sejatose Allah mengharamkan kita untuk mlebet nerakanipun Allah Subhanahu wa taala. Niki nunjukaken besar kasih sayangipun Allah dhateng hambane. Enten dawuhipun ulama, jika seorang ibu yang melahirkanmu itu sangat menyayangimu, maka bagaimanakah dengan Allah yang telah menciptakanmu dari ketiadaan? Terus memang saestu ageng sangat kasih sayangipun Allah dhateng hamba-hamba ini. Cuman kathah menungso sing kegelandang nafsune, sing malah menentang napa ingkang sampun diperintahkan dhateng Allah, lan kathah melanggari dhateng napa ingkang sampun dilarang kaliyan Allah, tasik kathah males-malesane. Tapi senajan kados mekaten, senajan kathah sing males-malesan, kathah sing melanggar, saking sayange Allah dhateng hambane, sasampune Allah mewajibkan kita sedaya untuk ibadah. Tapi tasik kathah di antara kita ingkang mboten gatosaken, tasik kathah di antara kita ingkang males-malesan, tasik kathah di antara kita ingkang melanggar, tasik kathah di antara kita ingkang maksiat. Hamba-hamba ingkang macam ngeten iki, ingkang tasik sering maksiat, ingkang tasik sering melanggar, kadang kali Allah niku diparingi musibah. Kadang kali Allah niku diparingi kesulitan hidup. Tujuane Allah maringi niku semua nggih punika supados kita niki cepet-cepet tobat, cepet-cepet wangsul dhateng Allah, supados selamat wonten akhirat mangke. Syekh Ibnu Athaillah ngendikan wonten kitab Hikam, "Man lam yuqbil 'alallahi bi mulatafatil ihsani qida ilahi bisalasilil imtihan." Barang siapa seseorang itu tidak mendekat kepada Allah dengan lembutnya kebaikan-kebaikan Allah, maka Allah akan menyeret hamba tersebut menghadap kepada Allah dengan rantai ujian. Saking sayange Allah ketika enten hambane mboten gatosaken. Saking sayange Allah ketika enten hambane malas-malesan ketika diundang Allah untuk mlebet surgane melalui ibadah-ibadah yang diwajibakan kala wau, Allah tasih berkenan memperingatkan kita melalui ujian, melalui kesulitan. Padahal Allah mboten butuh tentang kita niku. Tujuan Allah mendatangkan kesulitan, tujuan Allah mendatangkan ujian niku supados kita niki sadar, Supados ndang-ndang tobat, supados ndang-ndang evaluasi diri lan perbaiki ibadah kita. Mumpung dereng kedisikan mati. Mboten saged dibayangkan betapa menyesali kita, betapa rugine kita ketika misal naudzubillah tsumma naudzubillah, misal kita niki maksiat, misal kita niki malas-malasan ibadah, ngerjakan ingkang diharamaken. Terus Allah niku ngejaraken kita, mboten maringi ujian hidup, urip lancar-lancar mawon. Sehingga kita merasa tidak ada kesalahan dengan nopo ingkang kita perbuat. Mboten sadar tentang kesalahan kita. Terus sadar-sadari bahwa itu merupakan kesalahan ketika kita sampun mati, ketika sampun akhirat. Nah, ketika ini kados mekaten niku lak sadari sampun teng akhirat, mongko kita bakalan nyesel sak lawas-lawase. Bakalan rugi sak rugi-rugine. Kanten mboten enten kesempatan malih untuk memperbaiki diri, mboten enten kesempatan malih untuk naik derajat. Terus teng lebete ujian pun niku tetep enten kasih sayangipun Allah Subhanahu wa taala. Nah, saderenge kita niki diperingatkan Allah kalian musibah, kalian kesulitan hidup, monggo kita berusaha ngelaksanakan ajakanipun Imam Al-Haddad niki. Beliau ngajak kita supados memperbaiki diri, memperbaiki ibadah kita. Beliau paling wasiat dateng kita untuk mengisi waktu-waktu kita damel ibadah supados kehidupan kita niki sesuai dengan tujuan kita diciptakan, nggih punika ibadah dateng Allah, supados kita niki mlebet surga, supados saged kempal kalian Kanjeng Nabi Muhammad, kempal kalian para sahabat, kempal kalian para wali, kempal kalian para guru, kempal kalian tiyang sepah. Amin. Beliau Imam Haddad ngurus kita untuk mengisi waktu kita kalian aktivitas ibadah. Wa alaika bi imarati awqatika fi wadha'ifil ibadat. Hendaknya kamu itu meramaikan waktu-waktumu dengan aktivitas-aktivitas ibadah hatta la tamurra sa'atun min lailin aw naharin illa wa takunu laka wadhifatun minal khair tastaghriquha fiha. Sehingga tidak ada satu waktu pun yang terlewat kecuali di situ kamu sedang mengerjakan amal kebaikan. Nggih, pokok ngisi hari-hari kita, waktu-waktu kita kalian ibadah lan kalian hal-hal positif lintune. Yen wonten kitab Maraqil Ubudiyah bab adab ma baina thulu'i syamsi ila zawal niku dibahas panjang niki kalau Imam Nawawi. Pokok diisi kalian salat sunnah, mantun niku diisi kalian ngaji, yen saged ngajar nggih ngajar, yen saged yen mboten saged ngajar, tasih ilmune minim mongko napa namine belajar. Mantun niku diisi kalian ibadah-ibadah lintune, maos Quran dan sebagainya. Tapi ibadah nggih mboten namung ibadah mahdho mawon, mboten namung ibadah mahdho mawon, ibadah nulung tiyang, bagiaken tiyang lintu niku nggih kelebet ibadah. Nulung tiyang, bagiaken tiyang niku nggih kelebet ibadah. Nyambut damel niku nggih termasuk ibadah juga. Nyambut damel niku nggih termasuk ibadah. Bahkan saking terkenale yen nyambut damel niku termasuk ibadah. Biasanya niki damel alasan ketika menolak untuk diajak nglampahi amal kebaikan. Ketika diajak pengaosan, diajak pikiran, diajak sholat sunnah, mboten purun, alasane sik sibuk nyambut damel. Oh kan nyambut gawe ya ibadah, kan nyambut gawe ya ibadah, berarti ya padha ae ibadahe. Wis budalo dhewe. Nggih memang leres yen nyambut damel niku ibadah. Niki memang leres. Niki berdasarkan hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau nate ngendikan wa man sa'a ala nafsihi liyu'iffaha fa fi sabilillah. Dan barang siapa seorang itu bekerja untuk menghidupi dirinya sendiri agar dia itu terhormat, agar dia tidak minta-minta, maka dia berada di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dia berada pada track yang benar. Teng redaksi hadis lintu man sa'a ala walidayhi fa fi sabilillah. Barang siapa bekerja untuk menafkahi kedua orang tuanya maka dia di jalan Allah. Wa man sa'a ala iyalihi fa fi sabilillah. Dan barang siapa seorang itu bekerja untuk menafkahi keluarganya maka dia berada di jalan Allah Subhanahu wa taala. Terus memang benar yen nyambut damel niku ibadah memang leres. Yen niate betul. Yen niate nyambut damel niku untuk menjaga diri, untuk kehormatan, untuk menafkahi tiyang sepah, untuk menafkahi keluarga niku ibadah memang leres. Karena niku mboten saged seseorang ingkang enten teng majelis taklim niku merasa langkung mulya tinimbang tiyang-tiyang ingkang teng jawi ingkang nyambut damel. Tetapi hadis niku enten lanjutane. Hadis niku enten lanjutane. Nggih punika lanjutane wa man sa'a 'ala takatsuri fa huwa fi sabili syaitan. Dan barang siapa seorang itu bekerja untuk menumpuk-numpuk harta, untuk bermewah-mewahan, maka dia berada di jalan setan. Duwe sampun kecukupan, sampun cukuplah damel kehidupane, tapi dia tidak mau meluangkan waktu damel ibadah, mongko Dikhawatirkan dia termasuk niki yang sing menumpuk-numpuk harta. Lak boten purun menyisihkan waktu di dalam damel ibadah. Teng kitab Iqadul Himam niku enten dawuhipun Nabi Isa. Nabi Isa nate ngendikan, Ajibtu liman ya'malu lidunya wa huwa yurzaku fiha bila amal." Aku ngumon karo menungso sing ngamal, sing berusaha untuk kehidupan duniawi ini, padahal dia meskipun tidak beramal pun akan diberi rizki ketika ada di dunia. Wala ya'malu lil akhirati wa huwa la yurzaku fiha illa bil amal. Dan dia tidak beramal untuk kehidupan akhiratnya, padahal ketika di kehidupan akhirat dia tidak akan diberi rezeki kecuali dengan amal-amalnya. Ketika seorang tentunya meskipun dia tidak beramal itu dia akan tetap diberi rezeki. Sedangkan teng akhirat lak mboten ngamal, mongko dia tidak akan diberi rezeki. Nah, aku ngumon lek enek wong nang dunyane iku ngamal menenteng, padahal meskipun dia tidak ngamal dia tetap diberi rezeki, sedangkan nang akhirat yang mana jika dia tidak beramal dia tidak akan diberi rezeki, dia malah gak ngamal. Aku ngumon karo wong macam ngeten iki. Niki dawuhipun Nabi Isa. Lan memang kathah kisah-kisah ingkang jelasaken, ingkang mengisahkan kisah tiyang sing tidak beramal tapi tetap dapat rezeki niku kathah. Teng surat Adz-Dzariyat ayat 22 teng tafsir Ibnu Katsir niku insyaallah wonten beberapa kisah ingkang nunjukaken seseorang niku tanpa beramal diberi rezeki. Apa yang damel serius niki wedale mboten cekap. Terus termasuk hewan-hewan, terus laba-laba, terus tumbuhan niku dia tidak beramal tapi dia tetap diberi rezeki. Niku kitab Iqadul Himam nggih dikisahkan di atas ngaten. Dilajengken mawon, wa'lam annahu la yastaqimu ma'al ihmal halun wa la yasluhu ma'al ighfal. Ketahuilah bahwa sesungguhnya seseorang tidak akan istiqomah jika diiringi dengan kecerobohan dan keadaan seseorang tidak akan baik jika disertai dengan kelalaian. Haliyah seseorang niku mboten bakalan saged istiqomah, mboten bakalan saged baik yen tasik sering ceroboh, sering teledor. Qala Hujjatul Islam, yanbaghi an tuwazzi'a awqataka wa turattiba awradaka wa tu'ayyina likulli waqtin syughlan la tata'addahu wa la tu'athiru fihi siwahu. Imam Ghazali, Hujjatul Islam Imam Ghazali, beliau ngendikan, hendaknya kamu bagi-bagi waktumu, menertibkan wirid-wiridmu, dan juga menentukan untuk tiap-tiap waktu suatu kesibukan yang tidak akan kamu langgar dan tidak akan kamu mengutamakan urusan lain di dalam waktu tersebut. Wa amma man taraka nafsahu muhmalan sudan ihmalal bahaim yastaghilu fi kulli waqtin bima tafaqa kaifa tafaqa fatamdi aktsaru awqatihi dha'i'atan. Adapun orang yang membiarkan dirinya menganggur sia-sia, sebagaimana nganggurnya binatang, ia sibuk dalam tiap-tiap waktu dengan apa yang kebetulan terjadi, sehingga berlalulah sebagian besar waktunya terbuang sia-sia. Untuk mriki Imam Ghazali menjelaskan, ngumpamakan tiyang sing nganggur kados dene hayawan. Sing boten gadah planning, sibuk dengan apa yang terjadi. Karena kejadian ngeten sibuk kali niku, boten gadah jadwal. Wonten mriki Imam Haddad nukil dawuhipun Imam Ghazali wonten kitab Bidayatul Hidayah ingkang pundi beliau Imam Ghazali ngutus kita untuk merencanakan jadwal supados waktu kita niki tertata rapi, mboten terbuang sia-sia, sehingga sedanten sesuai dengan ingkang diharapkan Imam Haddad, tidak ada satu saat pun ingkang terlepas kecuali kita gunakan dalam ibadah. Salah setunggalipun carane dijadwal kados ngaten. Nah, perlu disemerepi, wonten kitab Iqadul Himam niku dijelasaken di dalam merencanakan sesuatu, aku sesuk kate ngelakoni iki, jam sakmene aku kate ngelakoni iki, minggu ngarep aku kate ngelakoni niki. Di dalam merencanakan sesuatu niku enten tiga macam bentuk perencanaan. Ingkang pertama nggih punika tadbir madzmum, perencanaan ingkang tercela. Perencanaan ingkang tercela nggih punika merencanakan sesuatu, baik niku perkawis duniawi maupun perkawis ukhrawi, baik niku perkawis dunia maupun perkawis akhirat, perkawis ibadah, ingkang pundi di dalam merencanakan niku semua dia melupakan Allah. Dia mengandalkan kekuatan dirinya sendiri. Aku sesuk kate nglakoni, aku sesuk kate nyelesekno penggaweanku. Aku sesuk kate. Ngoten lah, bingung kula. Aku esuk kate nyelesaikan penggaweanku, aku esuk kate dolan mrene, aku kate mlaku mrene. Urusan duniawi pokok. Utawi urusan ukhrawi, urusan ibadah. Aku esuk kate dikiran. Aku engko bengi kate solawatan, aku sesuk kate poso. Dia merencanakan urusan dunia maupun urusan akhirat. Nah, di dalam merencanakan itu semua, dia mengandalkan kekuatan dirinya sendiri, tidak memasrahkan kepada Allah. Koyok-koyok dhek niku ngerasa mampu nyambut gawe tanpa pitulunganipun Allah. Koyok-koyok dhek iku ngerasa mampu ibadah, salat, poso tanpa pitulunganipun Allah. Nah, perencanaan macam ngeten niki lah ingkang mengandalkan kekuatan dirinya sendiri tanpa memasrahkan dhateng Allah, niki senajan sing direncanakan niku urusan ibadah, urusan akhirat, niki tetap perencanaan yang tercela. Perencanaan ingkang buruk. Karena tentang mriku terselip keakuan, terselip kesombongan. Terus nomor kalih nggih punika perencanaan ingkang mubah, tadbir ingkang mubah, perencanaan yang diperbolehkan. Perencanaan ingkang diperbolehkan nggih punika merencanakan urusan duniawi ingkang disertai kepasrahan dhateng Allah. Sesuk aku ate panen, besok aku ate panen, terus engko duwite tak gawe tuku mobil. Engko lah duwe mobil, engko tak gawe tuku, engko tak gawe dolan, engko tak gawe ngene. Nah, dia merencanakan urusan duniawi. Tapi di dalam merencanakan urusan duniawi, dia bersandar, menyandarkan itu semua kepada Allah Subhanahu wa taala, menyandarkan kepada pertolongan dan ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Mboten ngandalaken kekuatane piyambak. Niki senajan sing direncanakan niku perkawis duniawi, tapi yang bersandar dhateng pertolongan dan ketetapanipun Allah, mboten ngandalaken kekuatane piyambak, niki termasuk perencanaan ingkang diperbolehkan, mboten masalah. Manten niku ingkang nomor 3, ingkang terakhir nggih punika tadbir ingkang tadbir matlub, tadbir yang diperintahkan, perencanaan yang diperintahkan. Nggih punika perencanaan urusan akhirat. Perencanaan urusan akhirat ingkang disertai kepasrahan dhateng Allah. Aku sesuk ate salat duha. Terus mari salat duha engko aku tak zikir maca selawat ping 1000. Terus minggu ngarep aku ate sedekah. Terus mulai 2 minggu ke depan aku bakalan mulai ngaji. Dia merencanakan urusan akhirat, yang dia rencanakan adalah urusan akhirat. Di dalam merencanakan itu semua, dia bersandar dhateng pitulunganipun Allah lan ketetapanipun Allah. Mboten ngandalaken kekuatan piyambak. Perencanaan sing ngeten niki lah perencanaan ingkang diperintahkan. Merencanakan urusan akhirat, urusan ibadah disertai bersandar dhateng Allah Subhanahu wa taala. Niki ingkang diutus, diperintahkan. Dados pun supe ketika kita merencanakan sesuatu, karena tentang mriki niki ngutus kita untuk merencanakan jadwal ibadah. Mpun supe ketika kita merencanakan sesuatu, sae niku perkawis duniawi maupun ukhrawi, untuk menyandarkan niku semua dhateng Allah Subhanahu wa taala. Mpun ngandalaken kekuatan piyambak. Lajeng ingkang boten kalah penting, ketika kita sampun beraksi, ketika kita sampun ngamalaken, ketika kita sampun melakukan suatu amal kebaikan, Imam Haddad wonten kitab Hikami beliau, Imam Haddad ini gadah kitab judulnya Kitab Hikam, sami kalih judul kitab Syekh Ibnu Athaillah. Kitab tipis nggih. Wonten kitab niku beliau ngajari kita ya napa cara memandang terhadap amal kebaikan sing kita lampahi. Beliau Imam Haddad ngendikan, "Idza amilta ta'at fangdur in syi'ta fi bidayatiha allati kanat bi haulillahi wa quwwatihi wa husni taufiqihi. Wa bidzalika yantafil i'jab wa yabqa syuhudul minnati lillahi ta'ala." Ingkang pertama inggih punika memandang awal saking amal kebaikan tersebut, memandang saking awal amal kebaikan tersebut. Pandanglah bahwa kita bisa melakukan amal kebaikan tersebut itu hanya semata-mata atas daya dan kekuatan Allah Subhanahu wa taala, atas pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Aku iso ibadah ngene ya krana pitulunganipun Allah, lagi nek pitulunganipun Allah gak kira iso aku ngene. Nah, sehingga dengan demikian wa bidzalika yantafil i'jab. Sehingga dengan pandangan macam ngeten iki, engkau akan terhindar saking sifat ujub. Akan terhindar saking sifat ujub. Katen mboten enten sing pantas diujubaken, mboten enten sing pantas disombongaken. Wong senes amal kebaikan kita niki namung bantuanipun Allah Subhanahu wa taala. Niki cara sudut pandang yang diajarkan Imam Haddad. Nomor kalih punika wa in syi'ta nadarta fi nihayatiha allati hiya jazilu thawab allati hiya. Jasilu thawab wa husnul ma'ab wa indahu ta'addum rahbatu wa takhiful mudawamah. Ingkang nomor kalih nggih punika memandang akhir daripada amal tersebut. Mbok bilih amal tersebut niku akan berujung membuahkan pahala yang besar dan tempat kembali yang baik. Nggih punika surga. Sehingga dengan memandang kados mekaten, memandang akhir amal tersebut akan berbuah pahala yang besar, akan berbuah surga, kenikmatan yang abadi, saged kempal kaliyan Kanjeng Nabi, kempal kaliyan para wali. Sehingga dengan memandang kados mekaten akan melahirkan wa indahu ta'addumu raghbatu wa takhiful mudawamah. Akan melahirkan semangat yang besar lan akan mudah anggene istiqomah. Mungkin ketika kita melakukan amal kebaikan, enten kalane kita niki males. Ajenge dzikir males, ajenge salat males, ajenge sedekah abot. Nah, ketika terus nganten pandang bahwa akhir saking amal kebaikan itu pahalanya besar, balasannya surga, balasannya kempal kaliyan para wali. Balasan. Mongko dengan sudut pandang kados penganten niku akan tumbuh semangat yang besar, akan mengalahkan kemalasan sing kita gadhahi kala wau. Dan akan memudahkan kita anggene istiqomah untuk menjalankan amal niku wau. Jadi saya memang dampak saking menyadari bahwa setiap amal kebaikan ingkang kita lampahi niku merupakan pitulunganipun Allah, kalih mboten menyadari dampak saking menyadari bahwa amal kita niku pitulunganipun Allah kalih mboten menyadari niku dampaknya sangat jauh sekali. Jauh sekali. Yang seseorang niku menganggap aku sholat, aku dzikir, aku poso, niku keranten usaha diri piyambak, mandang iki usahaku, iki ibadahku. Aku iso ngene karena planningku, rencanaku, kekuatanku. Tidak menyadari bahwa niku pitulunganipun Allah, mongko akan dadosaken tiyang niki sombong. Akan dadosaken tiyang niki ujub, ngrendahkan tiyang lintu. Ketika enten tiyang sing malas ibadah gampang ngrendahaken. Niki dampak saking mboten menyadari kala wau niku. Lan keranten dia merasa sudah beramal, merasa dirinya sudah beramal, wah aku wis salat, aku wis ibadah, aku wis zikir, aku wis poso. Tiang niki akan merasa berhak untuk mendapatkan upah. Sehingga kata nuntute dateng Pangeran. Wong aku wis beramal kok, wong aku wis salat kok, wong aku wis poso kok, yo pantes dong aku menuntut iki. Nah, ketika dhek niku kata nuntute, sumpami mboten hasil napa ingkang dipengeni, akhirnya bakalan kecewa dateng Allah Subhanahu wa taala karena dhek niku sampun merasa berhak, kanten merasa sampun beramal. Jangan beramal sehingga merasa berhak untuk menuntut upah. Sumpami mboten hasil, akhirnya mangke dikhawatirkan saged suudzon dateng Allah Subhanahu wa taala. Niki dampak saking tidak menyadari bahwa sagednya kita beribadah niku murni hanya pitulunganipun Allah Subhanahu wa taala. Tapi seseorang niku estu-estu menyadari bahwa sagednya dia beramal niku keranten pitulunganipun Allah semata, tanpa pitulunganipun Allah uga iso nglakoni kabeh, mongko niku bakalan terhindar saking sifat ujub, sifat sombong kala wau. Kanten napa ingkang badhe dibenggakaken wong iki dudu amalku, iki namung bantuane Pangeran. Terus keranten dhek niku merasa bahwa ibadah niku senes ibadah dhek niki hanyalah pemberian Allah, pemberian pertolongan Allah. Dan niki mboten bakalan nuntut napa-napa dhateng Allah. Ditakdir saged ibadah mawon sampun seneng. Alhamdulillah aku sing akeh dosae sik dikek kesempatan ibadah nang Pangeran. Lesanku sing sering dosa sik diizini zikir. Padahal lesanku kotor akeh dosae, tapi sik diizini nyebut asmane Allah sing Maha Agung, sing Maha Mulya, sing Maha Suci. Padahal sopo aku ya. Kados dene rakyat biasa ketika diizini kepanggih kali presiden, ini kan pasti bakalan seneng sekali. Oh, sopo aku mek rakyat biasa tapi diizini ketemu presiden. Nah, niki napa malih seseorang hamba sing kata dosae tasih diizini ibadah dhateng Allah, tasih diizini zikir nyebut asmane Allah sing Maha Mulya. Mboten pantes rasane lesan sing kotor sing kata dosa ngucap asmane Allah sing Maha Mulya, sing Maha Suci, sing Maha Kuwasa, sing Maha Agung. Tapi kalau Allah niku tasih diizini untuk melakukan itu semua. Niku kan nikmat ingkang luar biasa. Niki perbedaan dampak antara seseorang ingkang menyadari bahwa dia beramal itu murni karena pitulungan Allah kali tiyang sing mboten menyadari niku semua, sing ngandelaken awake piyambak. Wonten malih teng pembahasan kala wau Imam Ghazali ngutus kita untuk menentukan wirid-wirid ingkang badhe kita lampahi lan mencari waktu-waktu khusus. Nah, sakniki nopo niku wirid? Wirid yen miturut Syekh Salim Bahres adalah segala macam bentuk ibadah lahir maupun batin, sae niku ibadah ingkang wajib maupun ingkang sunnah. Niku namine wirid. Dadose saged berupa salat, saged berupa zikir, maos Quran dan ibadah-ibadah lintune. Nah, ketika kita sampun menentukan wirid lan sampun menentukan waktune, mari maghrib jadwalku zikir, mari isya jadwalku ngaji, mari subuh jadwalku maca Quran. Sasampune kita menentukan wirid teng waktu-waktu khusus, mongko dawuhipun Imam Ghazali, la tu'athiru fihi siwahu. Janganlah kamu mendahulukan urusan lain dalam waktu yang telah kau tentukan. Saiki maghrib jadwalku zikir, nggih zikir pun. Mboten angsal mementingkan urusan lain. Ketika sampun masuk waktu maghrib kala wau. No, tapi saiki aku pengen nonton TV misal. Engko ae lah wiridane tak qodho. Niku mboten angsal. Di antara alasan utawa aku sik repot ngene. Di antara alasan seorang niku mboten angsal nunda-nunda. Engko ae wis wiridane, engko ae wis ngajine. Aku sik sibuk. Engko ae ngenteni waktu longgar. Nah, di antara mboten angsal nunda-nunda karena menantikan waktu yang luang niku yang teng kitab yang teng Syarah Syekh Syarqawi teng Hikam itu jelasaken alasan mboten angsal nunda-nunda untuk menantikan waktu luang setunggal. Karena sangat memungkinkan seseorang menantikan waktu yang luang, ku ae saged ugi dia tidak menemukan waktu engko kedisikan materi. Normalnya niki usumi tiyang mati. Nomor kalih alasan sing napa alasane kok mboten asal nunda-nunda, bisa jadi ketika ngomong ku ae lah aku wis gak sibuk. Sinten sing saged menjamin dia itu tidak akan sibuk pada saat yang akan datang. Bisa saja kesibukannya niku malah bertambah. Dan niku mboten angsal nunda-nunda. Nomor tiga, sumpami dia menemukan waktu yang luang, engko ae wis. Ternyata dia beneran menemukan waktu yang luang. Nah niku bisa saja semangatnya niku sampun pudar. Mungkin niat awal aku kate ngaji, tapi ditunda. Nah, niat awal niki niatnya niku sampun 100% semangat betul. Tapi ketika ditunda, ketika sampun menemukan waktu luang niku saged ugi semangatnya niku sampun menurun teng derajat 60% itu. Terus saya kira maksimal. Niku alasan teng kitab Syekh Asyarqawi alasan napa kok asal nunda-nunda. Wa uqaduka umruka wa umruka ra'su malika wa alaihi aslu tijaratika. Waktu-waktumu itu adalah umurmu dan umurmu itu adalah modal hartamu dan modal hartamu adalah modal daganganmu. Yang dengannya wa bihi wusuluka ila na'imil abad fi jiwarillahi ta'ala. Yang dengannya kamu bisa sampai kepada kenikmatan-kenikmatan abadi di dekat Allah Subhanahu wa taala. Faqulu nafasin min anfasika jauharatun la qimata laha wa idza fata fala 'auda lahu intaha. Maka tiap nafas dari nafas-nafasmu itu merupakan permata yang tidak ternilai, yang apabila nafas tersebut hilang maka tidak akan bisa kembali. Karena waktu ini sangat berharga, time is money terus tiang barat, waktu adalah uang. Tapi yang miturut ulama, waktu niku lebih daripada uang. Niki enten keterangan wonten kitab Iqatul Himam, idza law istaraitu sa'atan minhu bimil'il ardi dhahaban lakana nazran fi haqqihi. Jikalau kamu itu membeli satu saat saja daripada umurmu dengan emas sebesar bumi, maka sungguh itu sangatlah sedikit. Itu sangatlah sedikit. Alasannya li'anna sa'atan minhu tadhkurullaha fiha tanalu bidzalika mulkan kabiran wa na'iman muqiman. Karena sesungguhnya satu saat saja yang kamu miliki daripada umurmu yang kamu gunakan untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala di dalam waktu tersebut, dengan itu saja kamu akan mendapatkan kerajaan yang besar dan kenikmatan yang abadi dan akhirat. Wa li ajli hadzal ma'na istaddat muhafadhatus salafi as-salih 'alal awqat. Maka oleh karena inilah para ulama salaf itu sangat menjaga betul, sangat ketat betul di dalam menjaga waktu-waktunya. Enten salah setunggalipun ulama salaf nggih punika kisahipun Habib Abdullah bin Husain bin Thohir kalih kakakipun beliau Habib Thohir bin Husain bin Thohir. Keranten beliau niki paham betul tentang berharganya waktu lan mulyane ilmu. Beliau berdua niki selalu mengisi waktune kalian ngaji. Beliau mboten purun enten waktu sing berlalu tanpa tambahnya ilmu. Sehingga beliau berdua niki ngaji terus, bahkan ketika dahar dahare niku gantosan. Supados salah setunggale niku enten sing ngaji. Sing setunggale niku dados sing setunggale niku ngaji, sing setunggale niku dahar kalih mirengaken napa sing diwaos dhereke niku. Mangke gantosan, sing tunggale dahar, sing tunggale ngaji. Kalih mirengaken dahar kalih mirengaken napa sing diwaos dhereke kala wau. Supados teng setiap saat niku enten tambahi ilmu. Ketika mandi niku nggih ngoten. Beliau berdua kakak beradik niki sing setunggale mandi, sing setunggale niku maos ngaos kali dibandaraken. Teng Jawi niku ngaos dibandaraken supados sing mandi niku mireng. Mandi kali angsal input ilmu. Katan beliau saking pengene setiap saat enten tambahan ilmu. Nah, hal-hal kados ngaten niki salah setunggalipun contoh akhlakipun ulama salaf dalam menjaga waktu-waktu ini. Hal kados ngaten niki mboten enten salahe kita nyontoh untuk maksimalkan waktu kita. Ketika melakukan aktivitas nopo sing kitene niku saged disambi kalian mirengaken pengaosan, mboten enten salahe kita sambi kalian mirengaken pengaosan. Normale sakniki nggih sampun katalah fasilitas untuk melakukan niku, enten HP, enten headset. Pengaosan nggih sampun kathah, pengaosan bayar nggih sampun kathah. Pengaosan YouTube nggih enten, cuman lak YouTube niku perlu seleksi sing ustaz sing ajeng dimirengaken. Pas nyapu, pas masak, pas perjalanan teng pundi teng mobil niku kan lumayan niku damel mirengaken pengaosan. Supados enten asupan rohani. Yen urusan rezeki dunya kita meyakini bahwa harus disertai ikhtiar untuk mendapatkannya. Seharusnya mengatakan rugi ketika kita niki meyakini dalam urusan rezeki hidayah juga harus disertai ikhtiar juga. Lan salah setunggalipun ikhtiare nggih punika melalui ngaos, melalui mirengaken ngaos. Imam Abdullah bin Mubarak niku nate ngendikan. Imam Abdullah bin Mubarak niku nate ngendikan, "Ajibtu liman lam yatlub al-ilma kaifa tad'u nafsuhu ila makrumah." Aku heran, aku nggumun nang wong sing gak tau nuntut ilmu. Buka kitab gak tau, ngrungokno pengajian gak tau. Bagaimana mungkin kaifa tad'u nafsuhu ila makrumah? Bagaimana mungkin jiwanya itu akan mengajak pada kebaikan? Terus ya apa wong gak tau buka kitab, gak tau ngrungokno pengajian. Bagaimana jiwanya itu tergerak untuk melakukan amal kebaikan? Kanten niku mboten salah niki untuk kakak beradik niki. Sinten Al Imam Abdullah bin Husain bin Thohir kali Al Imam Thohir bin Husain bin Thohir. Dalam maksimalkan waktu dalam ngaos-ngaos. Ya senajan mboten saged-saged tetep ngaos. Suatu saat mangke kebutuh. Nah, keratan waktu ini sangat berharga, monggo kita manfaatkan sebaik mungkin kados sing dinasihataken Imam Haddad niki. Jam 36 menit. Langsung lah. Dilajengaken bismillahirrahmanirrahim wala yanbahi an tastaghriqa jami'a awqatika bi wirdin wahidin. Wa in kana afdhalal awrati masalan. Dan tidak sepatutnya kamu menghabiskan semua waktumu dengan satu wirid saja meskipun wirid tersebut paling utama-utamanya wirid misalnya. Fatafutuka bidzalika barakatu ti'adatil awrat wa tanaqqulu fiha. Maka sebab hal demikian hanya menghabiskan dengan satu wirid saja niku menyebabkan kita akan terlepas bagimu keberkahan berbagai macam wirid-wirid dan akan kehilangan kesempatan untuk berpindah-pindah di dalam wirid-wirid yang lain. Fa inna likulli wirdin atharan fil qalbi wa nuran wa madadan wa makanatan minallahi laisa bi khairihi. Karena sesungguhnya setiap wirid itu mempunyai pengaruh, mempunyai cahaya, mempunyai nur, mempunyai pertolongan, dan mempunyai kedudukan tersendiri di dalam hati yang Allah berikan yang tidak ada pada wirid-wirid yang lain. Terus misal senajan kita niki senang nglampahi zikir, senang nglampahi zikir misal, nggih pun namung zikir tok. Kali disambi juga kali salat, kali maos Quran lan amal-amal intune. Seumpami seneng salat nggih ngoten pun salat tok nggih kali wirid-wirid yang lain. Kali zikir, kali salat lan sapitunggalane. Supados boten terputus, boten hilang kesempatan untuk mendapatkan berkah saking ibadah-ibadah lintune. Karena tiap-tiap ibadah niku enten pengaruh, enten nur, enten pertolongan dan kedudukan tersendiri yang Allah berikan. Wa aidan idza intaqalta min wirdin ila wirdin aminta bidzalika minas samati wal kasal wa minat tujari wal malal. Dan tatkala kamu berpindah dari satu wirid ke wirid yang lain, maka kamu akan terselamatkan dari rasa bosan dan malas, dan juga akan terselamatkan dari rasa jenuh dan bosan. Qala Ibnu Athaillah Sakandari Asyadili rahimahullah taala, la ma'alimal haqqu minka wujudal malal lawana laka ta'at. Ibnu Athaillah Asyadili beliau ngendikan, tatkala Allah mengetahui bahwa engkau sudah mudah merasa bosan, maka Allah membuat beraneka ragam ketaatan untukmu. Supados saged pindah saking wirid satu ke wirid yang lain, supados kita niki boten jenuh. Niki merupakan salah setunggalipun kasih sayang Allah dhateng hambane inggih menika memberikan alternatif ketaatan. Supados boten jenuh dalam beribadah. Lak salat tok nggih bakalan jenuh, zikir tok nggih bakalan jenuh. Jadi diberikan banyak alternatif. Lan niki sebagai bentuk tuntutan juga sing Allah berikan dhateng hambane supados napa? Hambane niku saged taat terus-menerus. Yen teng kitab Fiqhul Himam jelas kados mekaten. Kirang lebih kados mekaten. Wa alam anna lil awradi atharan kabiran fi tanwiril qalbi wa dhabtil jawarihi. Ketahuilah bahwa sesungguhnya setiap wirid mempunyai pengaruh yang besar dalam menyinari hati dan mengendalikan anggota tubuh. Walakin, akan tetapi, la yadharu wa yata'akkadu illa indal muwadhabati wa takrari wa fi'li kulli wirdin minha fi waqtin yakhussuha. Akan tetapi dampak dari wirid ini tidak akan tampak dan tidak akan kuat kecuali ketika dilakukan secara tekun dan berulang-ulang dan dengan melakukan tiap-tiap wirid di dalam waktu-waktu yang khusus. Tiap wirid niku punya pengaruh ingkang besar wonten hati seseorang ingkang saged mengendalikan tubuh, tetapi niku akan tampak syaratnya nggih punika kedah istiqomah. Yen sampun istiqomah nglampahi niku mangke bakalan ketingal dampake. Bahkan sampai teng anggota lahiriah. Dampake niku bahkan sampai teng anggota lahiriah. Bakalan ketingal khusuk, mboten seneng dhateng perbuatan ingkang awon dan lain-lain. Fa in takun mimman yastaghriqu fi fa in lam takun mimman yastaghriqu jami'a sa'ati lailihi wa naharihi bi wadha'ifil khairat faj'al laka awradan tuwadibu 'alaiha fi awqatin mahsusatin. Apabila Anda bukan termasuk golongan orang yang menghabiskan seluruh waktu malam dan siangnya dengan menekuni amal-amal kebaikan, maka jadikanlah bagimu wirid-wirid yang kamu tekuni itu pada waktu-waktu yang khusus. Wa taqdiha mahma fatatka lita'tada nafsu al-muhafadatu 'alaiha. Dan kamu akan mengkodok wirid tersebut ketika luput bagimu, ketika terlepas bagimu, untuk membiasakan nafsu menjaga wirid tersebut. Wa mata aisat minka nafsu annaka la tasmahu bitarki awratika hatta tatadarakaha bil qada mata fatat badarta ila fi'liha fi awqatiha. Dan ketika nafsu itu telah putus asa darimu bahwa sungguhnya dirimu itu tidak berkenan, tidak mau meninggalkan wirid-wiridmu sehingga kamu senantiasa bersegera mengkodok wirid-wirid yang tertinggal, maka jika sudah demikian niscaya kamu akan bersegera mengerjakan wirid tersebut tepat pada waktunya. Wa qala Sayyidi Asy-Syaikh Abdurrahman As-Saqqaf radhiyallahu ta'ala anhu, man lam yakun lahu wirdun fa huwa kirdun. Barang siapa tidak mempunyai wirid maka dia adalah monyet, dia adalah kera. Atau ibadah ya terus monyet. Wa qala ba'dul arifin, sebagian arifin berkata al-waridatu min haitsul aurat faman lam yakun lahu wirdun fi dhahirihi lam yakun lahu waridun fi sararihi. Beliau sebagian arifin ngendikan warid-warid itu dapat diperoleh dengan wirid-wirid. Maka barang siapa tidak mempunyai wirid di dalam zahirnya, maka ia tidak memiliki warid dalam batinnya.